Maka empat orang ini potensi saya nikahi. Ya aja papat-papatela. Melasi lato-latone. Jal du, suaramu kaya ngapain du. Sampean. Terserah sing di papat wong ana papat ya. Cintai aku karena sayangi aku karena kopi Lampung, kopi Bali, semua kopi sudah saya cicipi. Satu yang belum, kopi bikinan istri. Iya. Wujudnya seorang istri cilik di gedekna bodoh di sekolah nambareng gede gari tiarah gari kepenake mulani wajib terima kasih karo mertua apa man dengan kalimat mantu seneng mertua casiki malah pada nyepelek na andukan-dukan nangarepe kakang ipare metukang kamar mandi undul semeni gigi ya iya nanti kelato-lato ini keton nun sewu ya bro nyong ya wong lanang ngerti karepe wong lanang kuwi kepriwe orang mungkin lagi singan kucing weru-weru ayam ya weru kucing apa kucing weru gesek nang dhuwur tutup saja tutup pe digoleti lha kiye geletakan nang ngarep kucing ora dieker-eker tutuk ndase nyong capo-capo kadang-kadang truk-truk gede umpamane anak apa-apa sing salah supiris di salah-salana padahal yang namanya truk gede muatan berat ndak bisa ngeri mendadak apalagi nek muatane wesi-wesi gede rasuwe mergani sapa nandur bakale ngundo apa maning maring wong tua ridallah fi ridho waliden suhtullah fi suhtil waliden ridane Allah gumantung ridane wong tua bendune Allah ing dalem bendune wong tua sallallahu ala muhammad
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب الحمد رب اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghari muhajjalin al-tahirin kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arasyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Wa qala aidan lil waladi 'alal walid salasatu huquqin ayu hasina ismahu ayu zawijahu idza adra ayu allimahu alkitab alkitab ay alquran amma ba'd. Hadrotal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya garsanipun para alim para kiai keparang sumo rawuh keluarga besar tabiqi an najah iratan wonten ing Citepus. Ingkang tansah kula cadhong barokahipun keluarga besar anak ranting napa dene ranting Citepus. Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Amsar Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU, santriwan santriwati An-Najah Iratan yang saya banggakan, yang saya cintai. Garsanipun Rama Ki Abdul Ghafur ingkang tansah kula hormati lan sedaya para dewan kiai pengurus ranting menapa teni pengasuh TPQ An-Najah yang saya hormati, yang saya cintai, tidak lupa jajaran panitia yang saya hormati, yang saya banggakan, tidak lupa Bapak Kepala Desa wonten ing Citepus yang malam ini hadir alhamdulillah, sedaya perangkatipun pamong projo pandem pantuming kawula dasih Sang-sang Agung Citepus ingkang tansah kula hormati ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil qiyamah kelak. Amin. Allahumma sallu ala nabi Muhammad. Apa jawabannya? Sallu ala. Oke, kita bahas. Kita bahas.
Yang pertama, ketika ada seorang mengucapkan sallu ala Nabi Muhammad dan apabila jawabannya sallu alaih, itu namanya kalimat perintah-perintahan. Lah mulane ngaji dadi paham, kenapa nggih? Oke, singkat dan kala lumrah nang masyarakat kita bahas. Yang nomor 1 perkara sholawat. Dan memang satu-satunya cara ben kita diparingi syafaate Kanjeng Nabi dengan cara memperbanyak sholawat. Kita kangen Nabi, fotone ora ana. Kita rindu Nabi, patunge haram digawe, kalikatur digawe ora bisa. Sedangkan kita rindu Nabi, kita cinta Rasul, kita idola Rasul, tapi kita kepengin menambani, ingin nambani kangen karo Nabi. Kangen karo ulin gampang, fotone birang-birang. Cuma kan nuwun sewu, ada kalimat mencintaimu memanglah nyata, tetap memilikimu hanyalah kata-kata. Sorry ya bro, sorry. Angel, angel. Kembali ke laptop. Pengajian. Nomor 1 bro, rungokna. Ya, yeah, yeah, mas-mas terutama, adik-adik kula, An-Najah. Nomor 1. Lah, nun sewu dari awal. Sedangkan kita rindu Nabi, kita kangen Pak Jokowi fotone akeh dipajang nang SD, nang SMP, nang sekolah instansi. Kita kangen karo siapa yang fotonya ada kepenak. Kita rindu dengan anak-anak kita, siki zaman HP setan gepeng. Iya, nyong kepengen krungu anakku suarane ya telepon, krungu suarane halo Dek, halo Bu. Nah, pengen kenal wajah, ngerti wajah, kangen suara ketemu atau di perantauan sana bad call, bad video call, siki birang-birang nggo nambah kangen kepenak fotone ya anak, nomor HP yang gue telepon anak, perlu wajah ya birang-birang carane. Sedangkan kita rindu Nabi atau karo masyarakat si tepus 1400 tahun yang lalu. Atuh kaya ngapa wektune, atuh tempate citepus Mekah Medina ora terima numpak Grab. Pesawat masing mandan yo ya kapal. Kapal terbang, pesawat kapal terbang. Lah iya padha bae kapal laut ora terima pesawat mun kapal terbang. Sing penting aja kapal api temenan. Yen ngono numpak kapal api. Oke, kita rindu Kanjeng Nabi, sedangkan kita rindu bagaimana caranya fotone orang nana, patungnya orang nana, wajahnya Rasul tidak boleh dikalikatur atau dilukiskan, tidak boleh sekalipun jenengan mimpi ketemu Nabi, roh wajah Nabi dimimpin jenengan, haram hukumnya melukiskan wajah Nabi, tidak boleh. Tapi kita rindu Kanjeng Nabi, idola kita sejagat gumirat, mustikaning bawono, sinten jeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carane kepriwe nambani kangen karo Rasul? Membaca sholawat mengagungkan nama baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kaya masih kangen karo si doi umpama tongrong nang sorwit gedang nek ana fotone, oke fotone lus-lus ke ya fotone dilus-lus jan bocah kok pipine jan kaya cucur bocah kok lah tiale malam ya Dek kapan ketemu ya Dek kapan ya Dek misalnya kaya film Sidul kayak Mandra maring Munaroh iya kan di sawang-sawang Munaroh. Nah rindu lah sedangkan kita maring Kanjeng Rasul fotone ora ana patunge ya ora ana tapi kita rindu Kanjeng Nabi carane kemriwe. Caranya adalah memperbanyak kita menyebut nama Rasul, memperbanyak sholawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Kulo seneng nek acara misalnya acara citepus sholawatan, citepus bersholawat, cilike iratan bersholawat, gedene cilacap bersholawat. Kulo seneng bocah ngundang Habib Syekh, ngundang Habib Bidin, Gus Asmi dan sebagainya kon pada dadi munsyid, kon mimpin sholawatan, Habib-Habib tang Cilacap diundang supaya mimpin sholawatan. Kulo seneng bocah sing pada tekat nom-noman kabeh gawa bendera.
gawa bendera tulisannya beda-beda. NU benderane gawa, Indonesia benderane gawa. Slengker mania, ora seher mania tok, slengker mania, sleng langsung gawa kape. Kulo seneng, bocah-bocah do seneng selawatan. Ini kulo salut, kulo apresiasi anak-anak kita ingatasi nom-noman pada seneng demen selawatan. Cuma tadi kulo ngesaki beberapa poin. Salah kaprah sing kadung nang masyarakat siji sallu ala Nabi Muhammad, ternyata masih banyak yang jawab sallu alaih. Lan nek umpama diurut dirunut artine kaya kiye, sallu ala Nabi Muhammad itu artinya bersolawatlah kepada Nabi Muhammad, berarti kue kalimat perintah. Kulo ngucap sallu ala Nabi Muhammad, berarti kulo perintah jenengan kon sing maca solawat. Dan apabila guys, apabila sampean jawab sallu alaih, kue artine bersolawatlah kepadanya, sallu alaih, bersolawatlah kepadanya. Dan umpamane dikerangkai kata-katanya sallu ala Nabi Muhammad, jawabane sallu alaih, kue artine pada perintah-perintahan. Kenapa? Kulo ngucap bersolawatlah kepada Nabi Muhammad, jawabane bersolawatlah kepadanya. Lan di solawate malam balik perintah. Oke, friend. Iji, sallu ala Nabi Muhammad, aja maning-maning jawabane sallu alaih. Kuwi padha bae kalimat perintah-perintahan. Sing bener iki piye? Jan maca selawat, sallu ala Nabi Muhammad. Ya, aja sallu alaih. Siji, nomor loro. Ibu-ibu takon maring nyong, ibu-ibu, tapi kan isin nom sing takon, sing tuwa tok jawab ora. Wong tua takune mung iki siji tok ngeron sinom teng takune warna-warna. Mas Ulin, priwet carane gampang rezekine? Oke, kulo juga ada tantangan untuk saya pribadi. Lah sing sepuh takune apa? Mas Ulin, mati sing kepenak kepriwe. Takon marang bisa nom takon tentang mati. Ya kan ya Allah, nggih, ana ibu-ibu sing nom sinom ya. Mahmud, Mamah Muda. Kuwi takon. Mas Ulin, ya. Ki nyong arep takon, nggih. Napa, Bu? Aku mau nanya, terjawab. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Iya Mas Nyong bertanya. Iya, kepripun Bu? Iki Mas Ulin, kulo kan karo kiai ini ngaji, sholat nang masjid. Iya. Musola. Iya. Langgar. Iya. Kemudian kulo kan kayak bubaran sholat kan kulo salam-salaman Mas Ulin. Iya. Sing watun ya karo bunyai, sing kakung ya karo pak. Kiai, karo solawatan karo Bali, maksudnya solawatan salaman karo Bali lah. Solawatan pripun Bu karo Mbu Parna jamaah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa wasalim wasalim. Nomor loro poin yang kedua ngene iki wasalim. Nomor dua, kalau depannya sholat mburine wasalam, kalau depannya sholim mburine wasalim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Karena depannya salli, tadi ini wa sallim. Lihat next thing mau kalau mbak-mbak. Iya. Iya sih, burung bojo mbak. Aduh, jangan. Bojo, ngesuk kiamat, orang suwe. Iya, burung bojo. Tenang baik, tenang baik. Oke, burung iya jangan burung bojo sampai aduh melasi teman lah, melasi teman. Ya moga-moga tak doang nasi garwa sing soleh Allahumma. Carane kepriwe, jadikan dulu pribadi yang soleha. Tilinge lagi anak-anak perempuan, golongan sing disengit karo Kanjeng Nabi diantara golongan wong wadon sing kepriwe as-salfa. As-salfa itu siapa? Seorang perempuan yang mudah bergaul dengan laki-laki tanpa punya rasa malu campur dengan yang bukan mahramnya. Hari ini alasannya kayak kie, Mas Ulin. Iya, mbak-mbak takon, nyong jangan lebih nyaman dolan karo wong lanang, batir lanang Mas Ulin. Nang apa sih mbak? Mergane kula niku rasane jangan kayak dijaga nang bodyguard. Nun sewu ya bro, nyong ya wong lanang, ngerti karepe wong lanang kuwi kepriwe. Orang mungkin lagi singan kucing weru-weru ayam ya, weru kucing apa kucing weru gesek nang dhuwur tutup saja, tutup digoleti. Lah kiye geletakan nang ngarep kucing.
ora dieker-eker tutuk ndase nyong. Nggih napa nggih? Sikit aya, Dek, kowe tak jaga, tenang saja kanca-kanca lanang jaga kowe cerek mengko cekoki ciyu dan remabok. Lha panah Mas ora setakon apa anak? Ora setakon apa? Anak mula ning nganti Kanjeng Nabi dawuh mulyakna seorang wanita al mar'atu imadul bilad idza saluhat saluhal bilad fa idza fasadat fasadal bilad. Wong wadon kuwi larang regane utulin sing ngomong Jeng Nabi sing dawuh wong wadon adalah tiang negara, ora tiang citepus. Tiang negara. Apik wong wadone, apik negarane. Rusak wong wadone ya remuk negarane. Kok iso yo? Karena perempuan adalah sekolah pertama bagi anak-anak. Lah anak-anak si siapa? Anak-anak semuanya ini lare-lare anaja adalah subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini jelas adalah pemimpin masa depan. Besok sing ganteni Bupati Cilacap ya ki bocah-bocah citepus. Temenan potensi gede bocah besok sing dadi wakil bupati Cilacap ya kang bocah-bocah ditebus, besok sing dadi kepala dinas Cilacap ya kang bocah ditebus, besok jadi menteri ekonomi, menteri agama, menteri kesehatan ya tidak nutup kemungkinan asale bocah-bocah ditebus. Mulane nek ngrusak Indonesia hari ini ora usah diremuk presidennya percuma. Rosa dirusak bupati ini gong apa? Rusakkan mental le bocah-bocah. Nek hari ini bocah kon pada seneng ngoplo, bodoh pada seneng mabok, bodoh pada seneng pil, narkoba. Akhirnya minger kiblate. Lah besok kepriwe bangsa kita dipimpin nang bupati, bupati sing seneng it pil koplo. Di bupati dipimpin sing pada seneng dolanan narkoba kepriwe mulane betul. Bangsa Indonesia 20 tahun mengarep maju orane tergantung kualitas anak-anak kita hari ini. Hebate anaja apa iki dalam rangka ngapa iki pake yang nganti kober-kober tol gawe musala gawe tepeke nggo ngapa mencetak calon-calon pemimpin masa depan besok kang ditebus anak sing dadi bupati, bupati sing pada seneng ngaji Allahumma, bupati sing seneng karo kiai, bupati sing pada bahkan dadi ngurus Nahdlatul Ulama, bupati sing pada seneng apal Quran, seneng karo kiai, seneng karo habaib, mergane didikane wonten ing wonten TPQ An-Najah Allahumma. Nah iya, kembali ke kopi. Ternuwun nggih, Pak. Ya Allah. Kopi hitam. Ya kopi Bali napa? Kopi Lampung, kopi Bali, semua kopi sudah saya cicipi. Satu yang belum, kopi bikinan istri. Iya. Iya kok, ya Allah. Aja kesuwen, bres, wae bres. Iya. Cara-cara yang bocok kayak gawe mendrowan bok. Allahumma shalli ala Muhammad. Kulo seneng nek bocah-bocah pada seneng ngaji siji. Sholat ketemune wasalam, sholli ketemune wasalim. Dadi anak aduke dewek-dewek. Dadi nek ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Karena Rabbi sholli, sholli maka ketemune wasalim. Lah nek wau di depan kita bersama mbak-mbak ini nun sewu. Sallallahu ala Muhammad. Sholat sholat nggih. Sallallahu alaihi wa salam wa salam. Kenapa depannya sholat? Gampangannya kayak gini, ngarepe sholat berarti maktufnya belakangnya adalah wa salam, ngarepe sholi maka atruke wa salim, sholat wa salam, sholi wa salim. Jadi anak atruke dewek dewek, tapi nek anak sing sholawatan kok sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa salim, ku jenenge sholawat sungsang kewalik sih. Udu atuke dituk-tuk. Nah, maka cara gampangane Pak kaya kiye. Nek sholat maka mburine wasalam. Sholat wasalam. Sholat wasalam. Nek sholi maka mburine wasalim. Nek jenengan takon karo kiai ini dina rumuse. Pripun pakai rumuse? Rumuse maka sholat adalah fi'il madhi, maka atufnya maktufnya juga fi'il madhi.
Soli fiil amar, maka matufnya juga fiil amar, atuke juga belakangnya fiil amar. Sola ketemune wasalam, soli ketemune wasalim. Nanti ngim gie. Nomor telu ketika kunut, sing biasane kaya gie. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Sing biasane wa barik wasalim. Biasane lha sing bener sing kepriwe ya mau rumus kloro tinggo ngarepe salat atuke wasalam ngarepe soli atuke wasalim dadi nek wasallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasalam mboten wa barik wasalim mergane ngarepe salat wa shola wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasalam. Nomor papat bedane Muhammad dar karo Muhammad dar masulun. Muhammad dur kalau kalimate la ilaha illallah maka pakainya Muhammad dur Rasulullah. Kapan menjadi Muhammad dar? Kapan? Ya kapan-kapan. Kapan menjadi Muhammad dar bu? Kalau depannya ada tambahan, tambahan apa? Tambahan kalimat inna atau anna. Contohnya wong syahadat wa ashadu anna, maka pakainya Muhammad dar Rasulullah. Wong adhan ashadu anna Muhammad dar ora Muhammad dur ora Muhammad dar Rasulullah. Jadi intine kape-kape tinggo, kape-kape bener, cuma tempatnya ya kudu bener wong ana atuke jodone masing-masing. Allahumma. Nah, dari semua itu kita belajar bersama bareng-bareng. Kulo ya belajar, kita sama-sama belajar. Tabarukan karo TPG annaja wontening iratan wontening citepus. Amin. Allahumma. Muga berkah saestu mencetak duriyah keturunan sing saleh-saleh alim-alima sukses dunia akhirat. Amin. Allahumma. Saya ambil kitab dari kitab Durratul Fawaid karangan punya Haja Ummi Sa'adah Meranggen ben kita sedaya ketularan barokah Nabi, barokah para wali, barokah para kiai, para pewaris Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ngali maning. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa salam diomongi sholat wa salam sholli wa salim wa salaman nih. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa barik. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim nyebut ing Allah ingin sonana witik alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Menungsa iku
walhamdulillahi rabbil. Bapak ibu ingkang tansah kula hormati, asline swarga kuwe regane bandrole murah, mung kadang-kadang rata-rata dasare akeh sing wegah. Swarga tansah mengelawangi dicawe sake kanggo sapa wae swarga tansah mengelawangi dicawe sake kanggo sapa wae kang kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane sareng swarga tansah mengelawangi dicawe sake kanggo sapa wae kang kuat imane becik amale rikala tiket neraka regane ning sing seneng kok nyatane padha ngakoni dek-dewek iki napa ge sing jenenge swarga gampang dilebone ora mawi modal ben nyatane pirang-pirang conto dalane mung modal mripat mripat ora mawi nyewa mripat ora mawi tuku, mripat ora mawi ngijolna nang toko, miwa ora mripat ora mawi gadek-gadekna kene pegadaian. Ya, mripat ora mawi tuku, ora mawi nyewa, ora mawi tumbas sing larang regane ora mung mempergunakan mripat dengan fungsi tujuan kanggo ibadah wis ditulis ganjaran karo Gusti Allah. Duwe kuping, kuping. Ora mawi nyewa, ora mawi nyilih, ora mawi tumbas, ora mawi gadek-gadek nak kuping. Nyatane kita punya kuping diparingi karo Allah nikmate, nikmat krungu, nikmat weruh, sedaya nikmate Gusti krungu wong maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa ila dhikratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal ardu was samawatil ula arrahman arrahmanu alal arasi istawa. Rungu bocah pada malam Jumat pada yasinan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma liyana abudul ladzi fadarani wa ilaihi yadar أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُنِي إِذَا لَفِي ضَلَالٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْ مُنْ مُدَّلْ كُرُمُ تَوْكْ غَنْجَرَانِ غَدْدِ اللَّهُمَّ ke kuping nembe kuping ana wong selawatan pada maca Quran krungu bocah-bocah pada selawatan ora mung krungu kenal lato-lato tok
Iya, rong. Tok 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 tok. Lah iya krungu bocah pada selawatan. Ya Allah, kayong jan adem temen ngatiza. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'. Iya, waya-waya maghrib, bapak ke kondur kang masjid, ibunya lagi gendong bayi. Ya bayi mungkin yang bucilik. Gendong bayi. Lah ibunya kan ngenteni bapak kondur kang jamanga ene masjid. Ene pak kentenan pak kondur pak bayi wangsul bung. Ene pak ke bayi ini digendong kentenan nyongrep maghriban cengene. Dilala bapak ya nu seneng solawatan. Bayi ini digendong. Set. Khairul bariyah nazarah ilayya ma anta illa kanzul adiyah. Khairul bariyah nazarah ilayya illa kanzul adiyah ma anta illa kanzul adiyah. Kuwi ngersing wong tua pengantin lawas lha pengantin anyar akan jenengi pengantin anyar nembe dua anak gendong. Duhai senangnya pengantin baru teroret teroret duduk bersanding bersenda bagai sang raja tersenyum simpul. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Musik. Allahumma. Loh. Mung terima krungu tok ganjarane gedhe ora modal mbok. Mripat ya ora tuku. Mripat ya ora nyili-nyilian tapi nyata diparingi kawelasane Gusti. Modal krungu tok gedhe ganjarane. Modal mripat tok gedhe ganjarane. Modal krungu gedhe ganjarane. Modal ndeleng gedhe ganjarane. Ora mawi ngapa-ngapa ndeleng tok gedhe ganjarane. Nomor siji, sesuatu yang dilihat tok apa maning diraba, apa maning ditrawang. Wong dideleng tok wis gedhe ganjarane. Dideleng tok wis gedhe ganjarane. Nomor siji, nyawang wujude Ka'bah. Nomor napa Bu? Ka'bah, ibu nyawang Ka'bah kue wis nyawang tok gedhe ganjarane. Apa maning nganti nyucup yang namanya Hajar Aswad. Wong kur ndeleng nyawang Ka'bah kang kaduan nyawang Ka'bah tok gedhe ganjarane. Ibune ngendika, "Oh, nek kowe berarti nyong uli ganjaran pirang-pirang ya, Mas. Nang apa sih, Bu? Lah nyong bendine nyawang Ka'bah nang ngendi sajadah?" Nyawang Ka'bah sing secara langsung kita muga-muga ditadosaken kalau kalian Gusti Allah kali Allah. Napa Bu? Dados tamu-tamune Allah. Allahumma. Nomor siji nyawang wujude bangunan tertua di muka bumi sing diberkahi karo Allah sing wujude Ka'bah. Kita salat di sana. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Wong nang kana ana sing dikatakan oleh Quran, inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudalil alamin. Bangunan pertama nang alam dunia sing diberkahi karo Allah wujude Ka'bah. Dadi ibu jangan menyangka sing bangun Ka'bah adalah Nabi Ibrahim.
beliau adalah merenovasi soale Ka'bah wis ana sedurunge anane Nabi Adam. Nabi Adam ya mangkat kaji golek ndi bangunan sing pertama wujude Ka'bah Nabi Adam. Lah numpak apa? Numpak gokar ora, grab ora, ngapa melampah. Nabi Adam muter-muter ngoleti Ka'bah, nangen di dunungnya Ka'bah digoleti, sedangkan gemin urungan pesawat terbang, urungan kapal terbang, urungan kapal laut, urungan apa-apa, lah nganggone apa? Melaku. Lah ora kesel banget, nek caraku lah ya ora kesel banget, banget ting kesel, lah nek gede nih katus kulo ya kayaknya kesel banget soalnya apa? Wong kulo duri semeter pitung bulu rosenti. Nabi Adam waktu nang alam dunia bu duwurit sewidak dhirah, satu dhirah setengah meter, jadi kurang lebih duwurit Nabi Adam kurang lebih telung bulu meter. Duwurit Nabi Adam telung bulu meter aja takun kolore sepira itu tak takun kolor barang ya. Tingginya 30 meter kurang lebih. Kenapa nggih? Nabi Adam golek di Ka'bah mlampa. Jenenge wong mlaku, Bu. Jenenge bae mlaku. Ana bumi sing dilangkai, ana bumi sing diidek. Jenenge bae mlaku kan, mlaku. Dhuwure 30 meter uli jelong, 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 jelong kaya ngapa buantere. Nabi Adam mlampa. Lah ada kaki yang nginjek, ana kaki sing nglangkahi. Lah tempat manapun yang dilewati Nabi Adam ditekaro Nabi Adam ke bumi ini diberkahi karo Gusti Allah. Pertanyaan kulo Pak Lurah, apakah Citepus termasuk ditek Nabi Adam apa ora? Pak Lurah bela, ya ditek kok Mas nang Adam, kapan wingi karnavalan? Adam sapa? Adam Saputra. Nggih, ditek karo Nabi Allah Adam alaihi salam. Lah niku dadi pertama mung trima nyawang tok gede ganjaran Bu. Nomor 1 nyawang wujude Ka'bah. Allahumma. Nomor 2 mung modal mripat, mripat ora mawi tuku, ora mawi bayar murah regane tiket swarga. Nomor 2 gede ganjarane mung trima nyawang memandang wajah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah bisa kan sudah wafat? Ya Mas, ada cara bisa panggil Kanjeng Rasul minimal wonten mimpi. Ibu pernah ngimpi ketemu Kanjeng Nabi? Oh, paling pola ketemu Kanjeng Parti ya. Iya, mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Bapak Ibu, kalau jenengan mimpi ketemu Nabi, itu benar-benar wajah Kanjeng Rasul, benar-benar jasadnya Kanjeng Rasul. Kenapa? Setan, iblis, cerdasa kaya apa tidak diperkenankan oleh Allah menyerupai wajah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nek mboten memandang wajah Rasulullah masulin, memandang keturunan Kanjeng Rasul. Buka bu, poro habaib kaya ngopo perilakune wajib kita hormati, tapi ndak wajib kita ikuti. Kula matur, poro habaib perilakune menyimpang paribasan kaya ngopo, semua poro habaib wajib kita hormati. Aja mencaci maki poro habaib, aja gawe lara atini poro habaib. Walaupun salah sekalipun kita tidak boleh mencaci maki keturunan Kanjeng Nabi. Modele kaya ngapa para habaib di situ mengalir darah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dari jalur Sayyidina Hasan itu para syarif, para syarif, para sayyid. Kalau dari jalur Sayyidina Husain para habaib. Termasuk Habib Lutfi bin Yahya, nggih. Habib Syekh, Habib Bidin, As-Sigaf dan sebagainya. Nggih. Sedaya keturunan Kanjeng Rasul yang sampai sekarang masih ada wajib kita hormati. Prilakune kaya ngapa wujude wajib kita hormati. Beliau semua adalah keturunan idola kita Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua para habaib wajib kita hormati, wajib kita muliakan, tapi tidak wajib kita ikuti. Karena kan jenenge menungso yo beda-beda prilaku. Nih, tapi wajib kita menghormati. Nomor 2 wajah Rasul nembotan keturunan Kanjeng Rasul, nomor mboten pewarise Kanjeng Rasul.
sapa al ulama warasatul anbiya. Kiai ulama adalah pewaris nabi, dua perkara warisan dari rasul, satu ilmu, nomor dua akhlak unggah-ungguh adabe kanjeng rasul. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Niki nomor pira? Loro. Nomor telu. Modal mripat ora mawi tuku. Modal mripat ora mawi mbayar. Mung nyawang tok gede ganjaran. Nomor telu nyawang tulisan Al-Qur'an. Urung bisa maca lah, sing penting seneng nyawang Qur'an disit. Mergane Qur'an aja maning diwaca, aja maning diapalaken, mung terima nyawang lembaran mushaf Qur'an tok wis gede ganja rane. Ada seseorang belum bisa baca Qur'an, akhire kula perintah, "Bu, ora apa-apa urung bisa maca kok alon-alon maca." "Iya Mas Ulin, tapi kula pengin baca Qur'an pripun Mas Ulin?" "Sing penting siji, cinta dulu. Apapun nek karena cinta kepenak, apapun karena sayang kepenak, cinta disawang. Urung bisa maca lah minimal seneng buka kikur Quran. Dipraktekna karo ibu-ibu mau. Salat rampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongan-dongan-dongan cekal Quran. Buka tutup maning geledak. Ngesuke kiki maning. Salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongan-dongan-dongan cekal Quran. Buka tutup geledak namaning. Ngesuke kiki maning. Nganti jejere guyu lakak-lakak. Nang apa? Jebulanu kewalik. Minimal cinta dulu. Mung terima nyawang tulisannya tok gede ganjarane. Ngrungok nawang maca Quran gede ganjarane. Apa maning datak sarap bisa nganti apal Quran. Swarga menanti kulon jenengan Allahumma. Wong nyatane swarga rindu empat golongan. Di antaranya adalah qari'ul Quran. Wong sing pada seneng maca Quran dirindukan oleh swarga. Nek cara bahasa pewayangan gini kukasatrian madukoro. Mad itu bacaan panjang. Mad tobi'i. Apa lagi nduk? Mad wajib mutasil. Apa lagi? Mad jaiz munfasil. Mad itu bacaan panjang. Madu manis rasane. Qara al-Quran. Wong sing seneng langgengaken ayat Allah, seneng pada maca Quran, zikiran deres Quran dilanggengaken, swarga panggonane Allahumma. Mung terima nyawang tok Quran gede ganjarane. Nomor telu, mung modal meripat nyawang tulisan Quran bewis gede ganjarane. Tambah maning lesan digunak nanggo maca tulisan, kuping digunak nanggo ngrungok nawong pada maca Quran gede ganjarane. Nomor papat, memandang wajah suami atau istri dengan tatapan penuh kasih sayang. Kondur kang pengajian, ibu marani bapak, "Pak, ngene pak nyumpik ngaji karo Mas Ulin, apa hasilnya?" "Ngene pak nyumpik pengin nyawang raimu pak, ngene pak nyumpik pengin nyawang raimu." "Iya mbok ireng kaya totok menyan kaya ngapa bojone sampeyan?" "Iya ireng kaya totok menyan." "Iya ora ketang pisan pindo." "Iya dadi iya pisan-pisan lah nyawang bojo cakelingone bros boy. Kelingane iya brambang bawang larang bae, kelingane kutange pedot bae aja kaiken aja mung kae kedok." Pisan-pisan pandang lo suami istri dengan tatapan kasih sayang, memandang bojo dengan tatapan kasih sayang wis oleh ganjaran Allahumma. Ora modal mung modal gelem tok. Ya, nomor papat gue memandang suami istri. Pak lurahnya nyawang bulura. Pak kiai ya nyawang bu, lenyong nek nyong nyawang sapa ya? Angel maning, angel. Iya. Nomor lima, nomor papat nyong urung sanggup. Nomor lima, memandang wajah orang tua dengan tatapan penuh kasih sayang. Wong tua anak telu, siji wong tua kandung. Nomor loro, wong tua sing aweh ngilmu, kiai guru. Nomor loro ya, aweh apa? Ngilmu. Nomor telu, wong tua sing aweh kemul, mertua. Aweh apa? Nek siki kemulku cukup kiye.
Iya, ya, bisa wae kenik matan wujude seorang istri cilik digedhekna bodoh di sekolahna bareng gedhe gari tiarah gari kepenake. Mulane wajib terima kasih karo mertua. Apa meneng ana kalimat mantu seneng mertua. Tapi ya iya. Aike Mas, kula pingin tahu ditakoni lagi jagongan ngopi-ngopi kiai, kula ditakoni. Mas Ulin, iya. Cara jenengan kepripun ya? Lagi medang biasa, lagi guyon-guyon karo bocah-bocah, takon bocah. Mas Ulin pripun iki? Napa sih? Lah kaya lagi viral ana jare kepe arep dibojoke mertuane nang mantune kepriwe cara sampean ya? Satu, ada mahram. Dua, ada muhrim. Yang terkadang kita salah kaprah ngarani janar ngarani mahram tapi kebiasane muhrim. Minggir utu muhrim, minggir utu muhrim. Muhrim itu guys, muhrim itu adalah orang yang melakukan ihram, ibadah haji dan umroh itu muhrim. Lanek mahram orang yang haram dinikah, orang-orang yang haram atau tidak boleh mutlak untuk dinikahi. Mahramnya Ulin siapa baik? Anak telung perkara. Mahram karena keturunan, mahram karena sepersusuan, mahram karena perkawinan. Mahram karena keturunan, anak wong papat, siji ibu saya, loro adik atau kakak perempuan saya, nomor telu ponakan wadon saya, lima nomor papat bude. Lilik. Nah, lilik atau bude perempuan saya. Itu kan berarti kan adine utawa kakange Rama utawa adik kakange ibu berarti itu mahram saya. Saya nyenggol ibu saya punya wudu ora batal wudu. Saya nyenggol adik perempuan saya nek duwe umpama saya ndak batal wudu. Saya nyenggol ponakan saya walaupun cewek saya sudah berwudu nyong ora batal wudu. Kenapa? Mereka semua adalah mahram saya, haram saya nikahi, ndak boleh saya nikahi. Niku faktor keturunan. Nomor dua, sepersusuan nunggal suson. Misale ana bocah wadon, bayi wadon geletak nang sor jembatan umpama. Tiara nang ibune kula disusoni kali tang ibune kula. Lah kula nyusu tang ibu kula, lah bayine juga nyusu tang ibu kula. Itu kan nunggal suson kali kula bocah wadon diangkat kali ibune kula dadi anak angkat mupu bocah mau ayune kaya ngapa? Cantike kaya ngapa, pipine menis-menis kaya ngapa, baduke ambek kaya lapangan golep kaya ngapa. Ya, mbok anu bagus pinter kaya ngapa bocah mau ndak boleh saya nikahi. Kenapa? Mahram saya sebabnya faktor sepersu suan nunggal suson kali kula. Nomor pira maning? Telu, faktor perkawinan. Sapa gue mertua. Dadi sing jenenge mertua hukume mutlak tidak boleh dinikah, beda karo adi ipar mbekayu ipar. Itu hukumnya mahram sementara. Bulane deling-eling nggih mbak-mbak nggih misale mbak-mbak sampeyan duwe mbekayu daran nang wong lanang berarti lanange sniki berarti kakang ipare sampeyan. Adik ipar wajib menjaga auratnya di depan kakak ipar. Casiki malah pada nyepelek nak andukan-dukan nang ngarepe kakang ngipare metukang kamar mandi undul semene iki iki lha ya iya antek lato-latone keton. Ya paham? Iya. Wah, lato-lato. Aja takon lato-lato apa? Rasa takon. Mending rasa ngerti. Ya, kue seorang adik ipar wajib jaga auratnya di depan kakak ipar. Soalnya apa? Hukumnya sebatas mahram sementara. Loko sementara ketika pegatan karo bojo, maka laki-laki tersebut boleh ngarah adine mantan istri. Nek ngarah adine mantan istri diarani turun ranjang. Ngarah mbekayune mantan istri diarani naik ranjang. Lah nek ngarah kembarane pindah ranjang. Ngarah kembarane. Lah iya kan? Hukume mahram sementara, nek mertua hukume mutlak.
mahram secara mutlak. Mahram itu orang yang haram di nikah. Termasuk ya perhatian mas-mas, wong lanang besok sampai naik bojo ya, bojo. Lesane sampean kuwi landep, lesane wong lanang kuwi landep, mampu menghalalkan barang haram. Oke okay, kan hukumnya ini empat orang ini kan itu hukumnya ajnabiyah orang lain. Maka empat orang ini potensi saya nikahi. Ya aja papat-papat tela. Melasi lato-latone. Ya, iya ketika wong wadon, salah siapa pada dolanan lato-lato itu bahasisan. Lah, dan barang kaya niku, seorang laki-laki mampu, ini kan haram bagi saya, ndak boleh saya sentuh. Kenapa? Belum ada ijab kabul. Ketika ini saya sentuh hari ini, maka saya haram, haram disentuh. Tapi begitu saya misalkan milih salah satu di antara mereka, saya ngucap dia ana saksi loro, ana waline, ya, ana ijab, ana kabul. Bar niku modal lesan tok, kulo bisa dadekna halal orang yang saya nikahi. Lesane wong lanang landep, mampu menghalalkan barang haram. Tapi diling-eling pun begitu aja kalalen wong lanang bisa mengharamkan barang halal dengan lesannya. Bojone dewek dikeloni dadi haram. Gara-gara apa? Kesalahan seorang laki-laki tersebut dengan lesannya. Di antaranya adalah melaksanakan yang namanya zihar. Zihar itu apa? Zihar itu menyerupakan madak-madak na'awake bojo dengan wanita yang dikatakan mahram. Misalnya bojo nikulo, niki. Misalnya. Kayo misalnya. Kalau lagi jagongan karo bojo, umpama. Terumpama beko. Umpama kula matur, Dek, nggih Mas, dening tak sawang-sawang dening pinggulmu kaya pinggule ibuku ya, ndak boleh. Dek, dening awakmu salat suwe kaya awake ibuku ya, ndak boleh. Dek, dening tanganmu kaya tangane adikku wadon ya, ndak boleh. Seorang suami tidak boleh menyamakan bentuk tubuh istri disamakan dengan mahram orang yang tidak boleh dinikahi. Sebabe apa? Kue menjadikan syahwate sing lanang maring sing wadon berkurang. Kang mongko nek kepengin anake cerdas kudu gede syahwate. Aja nganti setrume kurang. Kudu sing gede syahwate maring bojo. Nek nganti setrume kurang ya liyab-liyub. Apa? Leap, leop, lan ana pengantin anyar kok gara bocah nu seminggu sepisan arep aja. Syukur-syukur sedina ping papat. Bro, rongokna bro. Tenang bae, tenang kita sama. Jomblo pasti akan berakhir. Kalau tidak di pelaminan ya nang kuburan. Santai, kabeh wong ana tulisane jodone masing-masing sekali ikhtiar pada nyuwun karo Gusti Allah. Kepengin kayang apa bojomu besok hari ini sudah kamu tentukan. Karena bojo adalah cermin, kaca, pengilon. Kita punya ya Allah, kula kepengin duwe istri sing saleha. Lah nyong kudu dhisik sing saleh dhisik. Ya Allah, kula kepengin duwe bojo sing seneng sedekah. Kula dulu yang mempersiapkan. Dadi wong aja gampang nuntut wong liya, tuntutan awake dhewe. Kita akan diberikan yang seporsi dengan kula njenengan. Siji, nomor loro, kepengin duwe anak sing modele kaya ngapa? Jere Kanjeng Nabi, biru abaakum tabirukum abnaukum. Kepengin duwe anak sing modele kaya ngapa besok hari ini sudah kita tentukan. Siki kepengin duwe anak sing saleh. Kenapa nggih? Anak sing manut hari ini sudah kita tentukan. Kalau hari ini kita manut karo wong tua, besok diwales karo Allah. Rasane ngrasakna diapiki karo bocah. Tapi nek hari ini kita wani karo wong tua, jaluk apa-apa kudu keturutan. Nek ora keturutan ngasa bedog. Pak, jaluk motor, langsung ngasana bedog. Wah. Ora dituruti? Yeah, siap-siap. Tugel gulune sampean. Besok sampean ngrasakna dikekeni karo bocah ora ado ora suwe
kalau hari ini kita ngelesa karo wong tua, manut karo wong tua, taat karo wong tua, besok ngerasak namas rasane diapiki karo bocah. Tapi nek hari ini kita angel karo wong tua, ngelarani wong tua, angel karo wong tua, wani karo wong tua, rosat tua tua, besok sama ngerasak na rasane nopo diwani nih karo bocah, diasahna bedok karo bocah, ora suwe mergani sapa nandur bakale ngunduh. Apa maning maring wong tua, ridallah fi ridho waliden, suhtullah fi suhtil waliden, ridane Allah gumantung ridane wong tua, bendune Allah ing dalem bendune wong tua. Nomor pira papat, pandang wajah suami dan istri. Nomor lima, pandanglah wajah orang tua tadi, orang tua kandung kita, orang tua guru kita, orang tua mertua kita. Amin Allahumma. Muga-muga barokah ngaji teng An-Najah. Saestu ora mung ilmune tok sing hebat, tapi juga akhlak tata krama. Ada kalimat al-akhlak fauqal ilmi. Yang namanya akhlak, adab, tata krama jauh di atas ilmu. Ilmu wis penting banget, ana sing lebih penting wujude tata krama, unggah-ungguh, sopan santun, budi pekerti. Muga-muga bocah-bocah lare-lare citepus, lare-lare sing pinter bener, bener pinter kabeh, alim alimah, saleh-salehah. Amin Allahumma. Nadane bayati sinarengan kula panjenengan nderek-nderek shalawatan. Allahumma shalli ala Muhammad. مغرام قلبي بحبك مغرام يا مصطفى المكرم يا رسول الله مغرام قلبي بحبك مغرام يا مصطفى المكرم يا رسول الله صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة وسلم على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن صلاة ganjarane timba nyawang-nyawang-nyawang tok siji nyawang kak bah loro nyawang wajah baginda Kanjeng Nabi nek boten duriyae Kanjeng Nabi nek boten pewarise Kanjeng Nabi sapa para alim para kiai pewaris ilmune Kanjeng Nabi nomor telu nyawang tulisan mushaf mushaf al Quran lembaran al Quran nomor papat nyawang wajah suami dan istri dengan tatapan penuh kasih sayang pisan-pisan nang jero kamar guyon karo bojo nduk nikah hukume sunnah tapi barang nikah wajib kudu bahagia
Menikah hukumnya sunnah tapi menciptakan keluarga bahagia hukumnya wajib. Sekali nikah sekali itu juga kudu bahagia. Aja nganti ora bahagia. Nek nganti ora bahagia imbas maring anak keturunan. Kok bisa mas? Ibu lihat nang YouTube-YouTube. Ketika di jalan-jalan pantura, pantai utara, ibu bapak ngertos. Nang pantai utara, bocah-bocah cilik, ya nek SMA wis mikir uteke. Kena logika uteke. Bocah SD, anak-anak SD, rambutnya di abang-abang, ngendek-ngendek truk-truk gede nang lampu merah. Mereka siapa? Mereka adalah anak-anak yang sebetulnya rindu dengan kasih sayang orang tua. Karena keluarganya remuk, keluarganya hancur broken home, sehingga mereka tidak memiliki tempat untuk berteduh, tempat untuk ada kasih sayang, maka mereka mencari kebebasan di luar sana, mencari kebebasan, mencari kebahagiaan tidak dikontrol oleh orang tua. Mulane mereka siapa? Anak-anak yang soleh-solehah cuma mergane ora diopeni karo wong tua. Wong tuane padha mung ngrumati anak sing suami nguber-uber babonan liya, sing istri nguber-uber lanangan liya. Bocah melu sapa? Bingung keleleran, metukang umang golek keadilan, metukang umang golek kebebasan, golek kebahagiaan di luar sana, ngendek-ngendek traktor gede pada dolanan kentrung jam 1 wengi. Kula wangsul saking Pemalang yai, niku menawi lewat pantura Pemalang Pekalongan, niku bocah-bocah nang lampu merah. Anak-anak nang pantura kan banter-banter kaya apa daerah pantura, jalur pantura, banter truk tergede-gede. Lah nika bocah-bocah pada ngadang-ngadang truk tergede, umpamane anak apa-apa sing salah supiris di salah-salahna. Padahal yang namanya tergede muatan berat ndak bisa ngeri mendadak, apalagi nek muatane wesi-wesi gede. Ngeri mendadak yang mburi kejolong kaya sepur. Sepur niku ndak bisa ngeri mendadak. Sik ngerim 100 meter lebih mandek, kenapa? Ya tergandengan. Ya truk begandengan ya. Sepur begandengan masa kamu sendirian, kasihan. Aduh. Sendal di pasangan malah jomblo. Aduh lah, tenang. Tenang saja. Tenang saja, Bro, tenang saja. Yang penting pada ya. Nyuwun karo Gusti Allah. Posisikan dirimu sendiri, aja kakean nuntut maring pasangan, "Dek, kowe kudu soleha, kowe kudu sing tampil ini itu." Kowe dhisik sing tampil. Pengen di bojo model kaya ngapa, posisikan kita hari ini. Pengen di anak model kaya ngapa, posisikan perilaku kita hari ini kepada orang tua kita. Ora doh kang perilaku kulo jenengan. Nah, niki nomor 4 mau memandang wajah suami istri. Sekali nikah, sekali itu juga kudu bahagia. Mulane penting nang jero kamar pada humor, de humor ye. Ciptakan keluarga yang penuh dengan humor. Artinya didik bocah ngerti kapan waktune guyon, kapan waktune serius. Nang jero kamar maring bojo, "Dek, apa mas? 1 + 1 berapa, Dek?" "Ya 2 mas." "Ya ndak. Apa masa ndak 2 ya ndak 2 berapa sih, Dek?" "7 "Kok isa mas? 1 + 1 sama dengan bukan 2 tapi 7 "Kok iso? Karena tujuanku mencintaimu bukan menduakanmu." Iya. Penting lah mas, penting. Humor nang keluarga, guyon karo keluarga. Jeng Nabi seperti itu. Dolanan karo putu-putu Sayyidina Hasan Sayyidina Husain. Jeng Nabi ketika sholat punggung Kanjeng Nabi nggo jaran-jaranan karo putu-putune. Ada guyon, ada kedekatan kaki maring putu, putu maring kaki, apalagi wong tua maring anak, anak maring wong tua. Kanjeng Nabi niku seneng humor karo keluarga. Humor gurisan maksudnya apa? Ben ada kedekatan dalam lingkungan keluarga. Bagaimana kita mendidik anak tapi menjadikan sekat jauh kepada anak, ketemu anak kereng, ketemu anak merengut, ketemu anak ini itu marah-marah, bocoknya banget-banget yang wedi. Beda loh wedi karena marah-marah, beda karo wedi karena wibawa. Beda, wibawa sama karena marah-marah wedi ini beda. Wedi ini maring wong tua dengan kewibawaan, dengan ilmunya beda dengan orang yang orang tua yang senengnya marah-marah. Kesenggol sedidik, marah-marah. Mending tadi wong tua sing wibawa maring anak, tadi dilengtok anak sehormat. Beda loh wedi hormat karena diwedeni atau hormat karena disegani, ya disegani ya dilawi barang, disegani.
Ya, niku coba masyaallah. Jadi pisan-pisan pindo nang jero kamar karo bojo pisan-pisan lah raketang. Yang go nostalgia jaman di penganten anyar. Dek, iki Mas. Nyong mengki ngaji karo Mas Ulin, apa hasilnya nyong kepengin romantis karo sampean jaman di penganten anyar gemien. Alah, jaman gemien penganten anyar ora romantis-romantis sak babar blas. Nang apa sih anu dicekel hansip dule. Cintai aku karena Allah, sayangi aku. Jaldu, suara muka yang ngapain du? Sampaian. Terserah, sing di papat, wong ana papat ya. Cintai aku karena sayangi aku karena kasihi aku karena miliki aku karena bukan langit bukan kau jadikan saksi cinta hanya Allah Sang Maha Cinta. Cintai aku sayangi aku kasih aku iman dan takwamu sayang mencintaimu aku tenang cintai aku karena sayangi karena kasih aku miliki aku Allahumma shalli ala Muhammad. Eh, iku bu siji nyawang Ka'bah, loro nyawang wajah Rasul Muhammad, nomor telu nyawang Qur, nomor papat nyawang suami istri dengan tatapan penuh kasih, nomor lima pandanglah orang tua dengan penuh tatapan kasih sayang. Bocah ora diperintah pun bales wong tua nyata ora sanggup. Paribasan bocah sugih kaya ngapa ampuhe kaya ngapa wong tua seda di kijing karo emas pun ora isa sanggup bales bubutine wong tua. Wong tua bendina dipunjung ingkung gajah paribasan ra mampu ra bakal bisa bales budine wong tua. Karena itu Allah ora perintah kon jazaul walidain bales apike wong tua tapi kon birrul walidain sebisa kita memuliakan orang tua. Ridallah fi ridho walidain, suhtullah fi suhtil walidain. Mas yang masih punya ibu pengen sugih saking gampangnya. Apa? Bukalah telapak tangan ibu, sukalah memberi kepada ibu kita. Waftahiyatahuma fa inna minha mamba'u rizq. Sukalah membuka telapak tangan ibu, di telapak tangan ibu kita ada yang namanya mamba'u rizq. Apa nduk? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki, membuka pintu rezeki, memberi pintu rezeki dari pintu yang tidak diduga-duga. Rezekine Allah banget ing luas, pikiran kula jenengan sing terlalu sempit mikirak ken rezekine Gusti Allah. Lan perkara dosa bisa jadi dosa kita segede kapal, tapi yakinlah magfirahnya Allah besar melebihi luasnya lautan. Jangan sampai kulon jenengan pedot saka mengharap rahmate Gusti Allah lantaran ngalap ridane wong tuwa.
kedua ridane kiai guru-guru kulon jenengan, ridane para mertua. Wong nyatane mertua hanyalah istilah, mertua adalah wong tua kulon jenengan. Mulane mertua diarani mahram, ndak boleh dinikah oleh mantu sampai kapanpun, walaupun mantu duwe mertua ayu senajan randa. Kenal iya kok wong siki ora apa ya, ora apa, ora gelem kalah karo bocah sepuh, tapi nyatane mau kalah. Takon anak wadon, "Nduk, dening tanganmu alus temen nganggo apa sih?" "Anggo Scarlett." Ibune maring warung malah tuku Sunlight. Lah iki raine bisane glowing nganggo apa? Skincare. Apa mau? Skincare. Jenenge wong tuwa kelalenan maring warung tuku Fresh Care. Nyang tuku Fresh Care nggo rai, men mandane putih. Tinggu malah dadi abang. Ngklopoken sih. Jadi, nggih, pramila dielmoni. Tadi di awal saya katakan golongan wong wadon sing nek bisa aja ya Mas cari istri, nek bisa jangan dari golongan as-salfa. Apa itu as-salfa? As-salfa adalah wong wadon yang mudah bergaul dengan laki-laki. Krungonan, Nduk. Wong wadon yang tidak punya rasa malu dolane karo pekoro wong lanang bae. Apa akeh rasa takon apa akeh. Hari ini lagi dadi ngetren. Nyong nek nangkene nyaman Mas Ulin, nyong nek karo batir wadon jan ora nyaman. Ora nyaman, apa-apa njaluk dibayarna, apa-apa njaluk dibayar. Beda nek nyong dolane karo bocah lanang Mas Ulin nang apa sih Mbak? Nyong dibayarna, dibayarna. Tidak ada makan malam yang gratis. No freelance, tidak ada makan malam yang gratis. Wong lagi kucing mambu gesek nang ditutupi saji be digolek ditilih-lih nang mudu cirine malah ki digledak nang ngarep pendian kucing disandingi gesek ora dipangan berarti kucing goblok temenan. Mula neng nganti diperingatkan Kanjeng Nabi nganti dawuh wong wadon tadi saya awalnya saya katakan adalah tiang negara. Rusak wong wadone remuk negarane nduk. Apik wong wadone ya bagus negarane. Sebabe apa kok nganti bisa ngomong kaya gue? Sebabe perempuan dimuliakna karo Kanjeng Nabi karena perempuan adalah sekolah pertama bagi anak-anak. Sebelum maring An-Najah, sebelum maring TPQ, sebelum maring madrasah, sebelum maring gedene TK, ya. Sekolah pertama adalah seorang ibu diparingi pelajaran alif bata, diparingi pelajaran al-fatihah, diparingi pelajaran tata krama, unggah ungguh, budi pekerti, dieling-eling tembung nek diciwit kerasa lara ya aja, nyiwit mending dilomboni daripada ngelomboni. Dilomboni ora apa-apa, nyong ya ngerti misalnya kulo lagi dilomboni, kulo ya paham. Apalagi nek dilomboni perkara duit landep banget, nyong paham. Oke nyong lagi dilomboni, tapi kan karena kulo mudeng tak jorna, ya menlah ngormati. Wong lagi pengen ngelomboni ya tak hormati, men ora apa-apa. Tapi diling-eling wong nek seneng ngelomboni, ora ana barang berkah ketika ngelomboni. Kulo mudeng nyong lagi dilomboni kok, lagi-lagi perkara nyong lagi dilomboni. Kulo paham pak, kulo mudeng, oke lagi dilomboni, ketenger. Tapi ya nyong ngormati ya. Yang main lagi ngelomboni yang main ora apa-apa nyong ya etok-etok ora ngerti. Kulo ngormati mari sing ngelomboni, pura-pura ora ngerti. Silakan duitku tinggo, silakan duitku dilomboni, duitku pangan lantaran ngelomboni ora suwe tak jujuki mori. Kulo niki imut tapi nek kon tegel-tegel sisan. Darani mulane kulo jenengan kudu paham kudu ngerti. Ana maning ya Bu ya. Seorang niki tur kali kula Mas Ulin kula kelangan barang. Bu teling-eling sing jenenge Dina anak itu pasaran anak 5. Di antara 12 ini anak itu anak 5, kue anak Dina sing paling landep nggo nyolong tang ora bisa kemenangan. Ki kula motor kaya niku kudu men semen nyolong nang Dina kue ora nggo pengeling-eling men Dina kue jenengan eling waspada. Dinane apa? Dinane setu manis. Dina satu manis kuwi nggo nyolong saking kepenake. Rasa nyolong satu manis. Kulo
Yang ngono dieling-eling rata-rata wong kelangan manuk, kelangan emas kuwi rata-rata biasanya nang dina setu manis mergo ning dina nyong ngomong kae kuwi pengeling-eling utuh mare kok nyolong. Nggo pengeling-eling. Oh nggih setu manis nggih. Ya kudu sing waspada sing eling sing ati, ati. Bukan kita husnudzon tapi apa salahnya kita eling lan waspada. Itu dina satu manis nyata ini bener kelingan emas 10 gram 10 gram berarti nek diduti pira bu oke lah ya 8 juta ya ana ya 8 juta ya oke banget duitnya ya Allah kena nggo DP motor ya Mas ya aduh hilang Mas Ulin ya ora apa-apa ora apa-apa kula matur kaya niki nek kon rezeki toli bali nek urung rezekimu ya mangsa bali ya sti ikhlas nabae engko ana gentine kowe ikhlas tapi dieling-eling nek kon rezekimu mesti bakal bali. Tapi kalau kepengen ngerti sing nyolong siapa Mas Ulin, pengen ngerti sing nyolong siapa. Iya, tapi bareng gua ngerti gua aja ngomong siapa-siapa mau dadi ini fitnah. Nggih Mas Ulin, teling-eling lo ya. Nggih, nya nggih digarap. Malam bar magrib digarap, sot-sot garap. Gua ngerti dituduhna siapa sing nyolong. Iya, ning teling-eling bareng gua ngerti nang ngarep dituduhna kowe siapa, sing jenenge nyolong kowe keton, Bu. Sing jenenge barang lomba, barang lho sampai kapan nun keton. Aja khawatir ora keton, keton. Siapa sing nyolong ya keton tapi tadi ketika wis ngerti nang ngimpi kuwi mengko ditidoke nang ngimpi tapi ora kena ngomong-ngomong ndak boleh kenapa karena belum ada bukti dadi nefit nah ndak boleh cukup ngerti nggo pengeling-eling oh iya ki sing nyolong yes pripun Mas Ulin jenengan kok priwe ki nyung disalahi kok disalahi ning kok ora salah kula disalahinya digarap set nek kon rezekimu mangsora bakal emase bali let seminggu Bali. Kenapa sing bersangkutan ngimpi dijujuki mori? Wani nganggo duit langsung nganggo mori. Hati-hati duit perkara nyolong. Kon tegel-tegel sisan. Kenapa wong kana tegel masa nyong ora tegel? Kulo prinsipe kan ngitung mawon nggih Mas nggih. Dadi sing jenenge ora nana barang, ora nana perkara salah sing langgeng, mesti salah bakale remuk, salah bakale ancur. Kulo purun belani wong asale bener. Nek ora bener nyong ora wani-wani belani soalnya pak wong salah kok dibelani langsung mlebu pawon kabeh sing dibelani karo sing belani pada-pada mlebu pawon tapi nek bener bukan disalahi disalahi lho ya disalahi kula matur disalahi ora nyalahi nek nyalahi kula ora wani-wani bela-bela soalnya nek nyalahi cuma siji tambane ngakoni keluputane turun jaluk ngapura pol wis rampung tapi nek disalahi wong nek disalahi kena dibelani sampai kapanpun pangeran tetap membelani Allah sing belani lantaran usaha kula jenengan asale bener tapi nek salah dibelani nang sapa-sapa wonge wong salah kok dibelani lebokna pawon loro-lorone sisan niku maksudnya kula di sini mengatakan seperti ini ora nana barang elek ora nana barang salah sing langgeng nang endi wong disiti Allah nang kono wahyune bakal sirna. Gino bongi, bulan kan kayak kaki Benyamin, ngerti Benyamin? Ramane Sidul, Bang Beni. Ya. Ayo kita jujur, nek jujur uripe makmur, nek ora jujur uripe bakalean hancur. Maksudnya kayak ini kubu, jadi orang nana barang langgeng tentang kebohongan orang nana. Bok wong lombok, wong nyolong keton kabeh. Keton kape yang ngono resiko ini ditanggung dewek dewek mulane nganti anak pangan tigan satu buah makanan yang masuk ke dalam perut kita panganane barokah dadi daging dagingnya wajib mlebu swarga walaupun secuil daging wajib mlebu swarga secuil makanan masuk ke dalam tubuh kita dari barang haram atau cara ngolete haram atau memang benar-benar haram dan walaupun ana sing halal tapi ngulatnya tetap sing haram walaupun nang weteng ngapun dan wadah di daging-daging secuil daging nang awakku don jenengan wajib melebutan neraka asale kang barang haram kabe-kabe ana pertanggung jawaban nih orang nang dunia nih yang ngarso dalam Gusti Allah pramilo mendidik anak soleh-soleha yang pertama doakan anak-anak kita. Setelah dititip nanang anak jabu, tongak-tongak na bar maghrib, sampun dong na anak-anak bar maghrib bu, sampun buatan, tereng, sampun rutin buatan,
ngirimi Fatihah rutin maring bocah. Diana bocah ndablek, diana bocah atos, diana bocah ngeyel, tapi bendina nang ibune dikirimi Fatihah. Ya Allah, anakku si Ulin muga-muga sing soleh umpama. Anakku si Ulin sing muga-muga sing tambah pinter, tambah ngalim, tambah bener, tambah hebat, aja karepe pecicilan baik umpama. Al-Fatihah, Al-Fatihah. Pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang ping 11. Atine karo ngrentek nyuwun temenanan karo Gusti Allah. Saged rutin, Bu? Purun rutin? Sanggup? Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilu dhalika ghadan illa ayyasha Allah. Kulon jenengan aja gampang songkap sangkum gote nang esuk, kayang esuk kasi urip-uripa. Katakan insya Allah. Tidak boleh perjanjian kalau tidak melibatkan nama Allah dengan kalimat insya Allah. Jadi kita libatkan Allah di segala hal, sekalipun perjanjian tidak bisa kita memastikan dengan gagah kita, dengan sombong kita, yang esok siap sanggup oke okay. Oh nanti dulu pangapunten. Maka tidak boleh ada perjanjian kecuali ada nama Allah di dalamnya, melibatkan Allah di dalamnya, ben dijamin karo Gusti Allah. Nomor dua, hindari ngomong kasar maring bocah. Ada seorang anak namanya Abdurrahman. Abdurrahman itu umur 7 tahun, lagi nakal-nakale, lagi aktif-aktife. Ibune Abdurrahman, ayahnya Abdurrahman namanya Abdul Aziz. Abdul Aziz punya anak namanya Abdurrahman. Abdurrahman umure 7 tahun. Abdul Aziz ayahnya adalah seorang yang cinta dengan kiai, yang cinta dengan ulama. Maka ulama-ulama haromen dua tanah suci diundang kabeh supaya hadir di rumahnya, supaya rumahnya diberkahi Allah lantaran tinggone para alim, para kiai. Lha niku nggih. Lah niku barang kaya niku ibune kan seorang istri masak-masak. Cara kene ya masak gule, masak apa meneng. Jangan tempe lombok ijo. Nah, dan sebab kecipir. Iya ya, kecipir, iya. Bintang talun. Bintang talun kecipir ana iya kangkung sebagainya masak. Lah Abdurrahman ki metu omah, Bu. Ibune oleh masak sedina sewengi, kesel napa mboten? Ibune masak rong cembe anu panas ya, Bu ya, keringetan ana apa iya. Dadi misale sayur asem kurang asin ya persna kelek. Jadi sayur asem rasa kelek. Lah gue ibune bercucuran keringat, kesel, penat ngadepi kompor panas dan sebagainya. Sedina kok sedina se wengi gawe gantung, gawe roti. Wengi waktu itu kan yang hadir banyak. Abdurrahman dari luar rumah ambil pasir, seanane makanan, seanane makanan, seadanya makanan dilempar siram pasir kabeh oleh Abdurrahman. Kira-kira jenengan dadi ibune Abdurrahman kesuh apa ora? Marah napa mboten? Marah. Bocah anak setan. Wong anak diarani anak setan. Berarti nek bocah gelem semaur berarti jenengan ibune wis wong anake anak arane anak setan. Nek bocah anak setan. Insyaallah. Nggih. Iku Abdurrahman melempar pasir di makanan ibunya untuk tamu-tamu tersebut, menjamu tamu, it'amud dhaif, memuliakan tamu, hukum sunnah bagi Rasul Muhammad. Kemudian iku Abdurrahman nyiram pasir nang makanan, ibune ngendika, apakah marah kaya miki ngerani anak setan? Mboten. Marahnya dengan ilmu, marahnya dengan lah bocah kok pinter temen lah jan. Ngana minggat. Minggat. Urusan nang kene ngana, urusan nang kene sing adoh ngana, ana ngimami Masjidil Haram. Napa, Bu? Ngimami Masjidil bocah 7 tahun disabda nang ibune kon minggat kon ngimami Masjidil Haram. 25 tahun berlalu, hari ini kita sholat di depan Ka'bah. Imam besar Masjidil Haram yang dulu umur 7 tahun disabda ibune kon minggat kon ngimami Masjidil Haram namanya Abdurrahman. Hari ini gelarnya adalah Profesor Dr. Asyikh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais. Berarti muliane bocah mergane kata-kata wong tua. Mulane bocah nakal kaya ngapa sing apik-apik. Bocah orang gawa duit, jajan orang gawa duit,
dilala nyolong, ibune marah-marah. Kowe sing nyolong ya Mas, kowe sing nyolong ya, kowe sing nyolong ya. Arep dadi apa? Dadi maling ya. Marah-marah. Bocah disupatan dadi maling. Besok gede bocah sifatnya kaya maling aja ketun sebab besok ibune sing ngendika bocah kaya mental-mentale maling. Bocah orang gawe duit tapi seneng ngedeki jajan dikandani wajib, dikandani nasihati. Kata-kata yang indah lah bocah kok pinter temen Jan jajan orang gak waduh kajan kayak menteri ekonomi bocah kok jajan orang gak waduh jadi dongannya main bosok jadi menteri ekonomi jadi ada kata-kata doa yang dipanjatkan ketika sedang marah kepada anak bocah kok nakal temen harus jadi bupati besok ya kayak gitu maksudnya harus jadi lurah besok ya jadi kem besok ya mong dunga elo kemarin jadi maling ya aja jadi omong seomong ibu dirungok nakaro Gusti Allah seorang Abdurrahman zaman cilik di apa sih sabda nang ibune pun minggat imam Masjidil Haram hari ini terlaksana kelaksanaan imam besar takmir Masjidil Haram wa Masjid Nabawi adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais sing piyayine gandeng gagah gede dhuwur menawi nganggo kaca tingel ya Allah wibawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Takkan waladdallin. Ada lagi yang namanya Syekh Bandar Balela. Wah, piyayine putih, ganteng. Neng kocok tinggal ya Allah wibawa irung embangir persis gini kulo niki iya mung bedane ora gede dhuwur iya niku nggih saestu ganteng bagus apal Quran ya Allah kaya lare-lare anaja suarane bagus pinter kabeh Qul man dhalladhi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmat wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira القلب مدايا بطه النبي وصلى وسلم على طه النبي يا ربي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي القلب متيم بطه النبي Oh.
Semua kiai, poro alim, poro wali itu sangat mengedepankan unggah-ungguh tata krama. Bocah mung model pinter tok, ampuh tok. Ning ora ana tata kramane ora beda kaya iblis. Bu, iblis itu dulu itu mulia, manggon nang swarga, dadi panglimane malaikat. Jadi nek menungsa mung sumber perkara mulia ne urungana apa-apa ne karo muliane iblis mung sombong tentang sugiala sepira sugi menungsa kulon jenengan urungana apa-apa ne sugiye iblis sepira muliane menungsa urung apa-apa ne lo bukti ne karo iblis iblis tau nang suarga kulon jenengan ngimpi suarga bebabar blas sedangkan iblis wis tau manggon nang suarga dilandrat nang Allah mudu nang alam dunia gara-gara salah. Salah apa? Membangkang kepada Allah, sombong maring Gusti Allah. Mula nenek menungsa mung modal pinter tok, modal apa? Ngilmune mantep, hebat, suki, mulia, digdaya. Ning ora ana tata kramane nanti dulu. Mulane ibadai apik imbang karo akhlake. Kelawan Allah Kang Maha Utuh Rangkulan Rinalan Ditirakati Diri Allah Zikir Lana solo jangan tilani zikir lana solo jangan tilani kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja dese ya iku sunnae rasul kang mulya nabi Muhammad panutan kita nabi Muhammad panutan kita Ya Rasulullah
fauqal ilmi. Akhlak di atas ilmu. Ilmu wis penting, ana sing luwih penting wujude akhlak. Ilmu apa apa nyatane nganggo ilmu, nyatane mar man aradat dunya fa'ali bil ilmi, mulya nang iratan ya karena ilmune, mulya nang ditebus ya karena ilmune, apa apa segala hal nek di ilmu nek kepenak. Sound system ndak bisa kalau tanpa ilmu, dribble sepira gedene wulu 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 awaning bas sepira gedene wulu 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 listrik setrum ye bangsane mbak-mbak niki ndak bisa kalau tanpa ilmu. Suarane apik-apik niki sekawan niki hebat sarimpi niki jenenge pak wadon papat sih papat wadon kabeh eh? Apa lima oh nek lima oh ombok lah yang lima jenenge ponco gati anak wadon lima lah wadon kabeh ponco gati nek anak lima lanang kabeh jenenge pendawa lima lan nek anak enam lanang kabeh rungsep ngrusep lah ngono lanang kabeh ya niku apa pengen ngelmu peluk mas tak paringi pirsa sampean si tepus anak sing arep dadi dalang silakan kula niki mboten anak dalang. Jadi mama ni kalau kos wayangan yang nurapi KPK ya wajar. Mungkin anak dalang kalau wayangnya apik. Kalau mau senang karo wayang, hobi kali wayang itu saja pedoman saya. Tabarukan kali Jang Sunan kali Joko. Tiwiling kali guru guru nak. Rapa apa kerja di dalang? Rapa apa masalah? Rapa apa? Rapa apa? Penting siji solat. Solatnya dijaga yona. Jadi dalang kok solatnya terpenggelai percuma urus ada di dalang bayu. Urus sampai lunjang Sunan kali. Jaga gua ngapa? Taburkan karo Sunan kali jaga. Tapi ajaran yang uratilah. Koni mulan itu tidak lang silakan tapi solat itu mantep lantaran ngaji nang an-najah Allahumma peluk barang mas kalau seneng peluk barang sih seluknya Mbah Gino nih pak ya, tak aturi seluknya Mbah Gino mau sedikit lagi ngulet kaset sound system ana limune suarane kepriwek dolanan iki mic suarane apik ana ilmune nang dunya cekelan ilmu bedakna Lailatul Qadar karo Lailatul Qadar ya ana ilmune kapan Lailatul kapan Lailatul inna anzalnahu fi lailatil qadr til kenapa til. Nah, nek ditakoni jawabane ana ilmu nek takon karo lare-larean aja. Kenapa bijane tail ora tul? Ana sing bingung Mas Ulin iki sing bener tul apa til ya Mas Lailatul apa Lailatul. Kowe seneng tul apa til? Til. Iya, Lailatul. Kenapa Lailatul ayat pertama ngarep ae ana huruf jar fi fi min ala ila nggih. Kan dadi fi maka termasuk fi dalam huruf jar sapa ketemu jar dadi ni majrur kasrah maka lailatil qadr fi inna anzalnahu fi lailatil ayat keloro langka fi wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min al
sing kaya kowe bek cekelan karo ilmu. Allahumma. Coba nomor 1 perkara ilmu, loro akhlak, al akhlak pokok ilmi. Ada seorang santri matur karo kiai ne, kiai nopo nak, kulo kepengin ketemu Nabi Khidir. Sopo Nabi Khidir, nabi yang masih hidup sampai hari ini diantaranya bu adalah Nabi Khidir alaihi salam. Rata-rata orang yang ketemu Nabi Khidir diantaranya Nabi Musa, kue nang pinggir segara dina ne dina setu. Jadi bapak ibu misalnya kepengen ketemu Nabi Khidir, monggo setu ngesuk pada maring laut. Maring ente? Maring laut, dina ne dina setu. Ya kalau dong-dong gak apa-apa, maka ngana rombongan healing-healing. Aja karepe ndeleng panci, karo silit panci, baik karepe. Sekali-kali healing ibu-ibu, grup WA, macan ternak, mama cantik nganter anak, misalnya. Iya, grup WA. Singki kan lagi model grup WA. Iya, sing paling bahaya ke macan Sunda, mama cantik sungguh menggoda. Lah. Iya, pun mangkat maring laut. Jalan-jalan hiling-hiling. Iya, tinane tina setu. Ciri-cirine Nabi Khidir, Pak, jempole orang ana balunge empuk amoh. Dadi nek bapak ibu kepengen ketemu Nabi Khidir, ngesuk alon-alon maring laut dina setu. Sapa sing ketemu nang laut disalami kabeh, aja kelalen jempole diremet. Nek empuk muga-muga Nabi Khidir, tapi nek atos dimegludak oh berarti kaki Khidir. Ora sida dadi Nabi Khidir. Nabi Musa ketemu nang Nabi Khidir nang pinggir segara. Lah niku bocah kepengin ketemu, Nak. Apa, Nak? Kula kepengin ketemu Nabi Khidir kiai wis nganah, pe maring Pasuruan. Pasuruan kiai iya. Niki tahun 93, Pak. Cerita niki tahun 93 terjadi tahun 9. Kulo dereng lahir-lahir. Dereng lahir-lahir kulo tahun 2000 lahir. Hari ini kulo 22 tahun ngesuk April genep 23 tahun. Karena kulo lahir tahun 27 April tahun 2000. Berarti niku lan niku kok cerita tahun 93 dan niku matur. Kowe maring Pasuruan yo, Nak, nggih, Kiai. Pondoke jenenge kiye? Disebut Nak. Pondoke kiye? Kiai ini arane asmane iki. Ana kowe njaluk ridane guru, muga-muga ketemu Nabi Khidir. Nggih, Kiai. Mangkat unduk-unduk. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam. Jenengan bareng asmo kiai niki bener apa Nak? Apa betul kiai pondok niki sering didatangi Nabi Khidir? Sering Nak. Sering kiai, sering. Kapan kiai? Nak, roto-roto Nabi Khidir nang kene dinane Jumuwah Wage. Dinane napa? Jumuwah Wage. Roto-roto dina kuwe Nabi Khidir sok rawuh kene. Nggih kiai, apakah saya bisa bertemu beliau ya kiai? Iso Nak. Nek kowe kepengin ketemu Nabi Khidir, kowe besok ngerti cuma wakil sukai bar subuh peting kering jagung nang penerimaan tamu ben kue langsung sing ketemu tamu-tamu yang hadir. Nggih kiai, perjanjiannya begini, kalau Nabi Khidir datang kiai ini supaya ngundang bocah tersebut kilo Nak. Nabi Khidir maksudnya kaya niku. Akhirnya cuma wakil yang dijanjikan meteng kelis jagung nang kursi penerima tamu, anak tamu nang jumawa wage sesapa sing rawuh cucup salam, salaman cucup tangane kabeh. Anak tamu jubahan putih, sorbanan ijo cucup tangane. Anak tamu jubahan putih, sorban ijo gondrong cucup tangane. Ora ketang Gus Samsudin. Nggih mangkat. Ketang apa? Iya. Gus Samsudin. Iya. Lah gue cucup tangane sorbanan ijo jubahan oke golongan gede-gede banget seanggur-anggur luar biasa. Nah lato-lato kene iki ya iya bener uti bengi lato-lato gede-gede banget. Lah gue sampai siang tidak ada panggilan, jam 12:30 anak tamu wong tua pengemis, wong tua kenapa bu pengemis. Assalamualaikum Nak. Waalaikumsalam Mbah. Badhe nopo Nak? Kula badhe sowan kiai. Bocah matur. Mbah, seniki kan pun 12:30. Ora gawe jam ting. 12:30. Kula sengaja nek ngaji gawe jam biasane di wektu nek ora gawe jam ora di wektu ni men tekan jam 1 ora masalah. Ya, lah jam 12:30.
anak tamu sepuh pengemis. Nak, saya kepengen ketemu Nabi, ketemu Kiai. Badhe sowan Kiai. Mbah, nggih, Nak. Seniki jam pinten? 12:30. Niki dinane dinten napa? Jumat. Mbah Yai badhe kerepotan badhe ngimami salat Jumat, badhe khotbah, badhe ngimami ngurusi bocah-bocah santri. Mangke Mbah nek salate mun rampung mawon nggih napa badhe nderek Jumatan monggo ning menawi sowan mangke mawon nggih Mbah nek salate sampun rampung. Aduh nak wektuku mepet jajal pengemis be wektune mepet. Oke proyek sih. Pengemis wektune mepet. Seniki mawon nak mangke mawon Mbah. Seniki mawon lan iki wektune kula mepet mangke mawon Mbah. Seniki mawon nak mangke mawon Mbah. Ning kula wektune mepet iki akeh acara kula nak seniki mawon seniki mawon mangke mawon Mbah. Seniki mawon mangke mawon Mbah. Manten kalak. Karena ngerti bocah manten kalak ndak bisa diterima itu tamu pulang. Ya sudah kula tak wangsul monggo jeneng tuturan angel kandane angel kok wangsul pengemis wang wangsul sampai magrib pun tidak ada panggilan dari kiai. Perjanjian adalah kalau Nabi Khidir datang, Kiai kon ngundang santri tersebut. Kina Nabi Khidir sampai magrib tidak ada panggilan. Penasaran takon karo Kiai, Mbah Yai, apakah Nabi Khidir sampun rawuh? Uwis. Sampun Kiai, uwis. Lho kok Mbah Yai mboten ngaturi kula? Diaturi kepriwe nak? Nalikane badhe rawuh Nabi Khidir malah diusir nang kowe. Lho. Kapan Kiai? Lah, kowe kerasa ngurak tamu apa ora? Wau niku pengemis lah kue Nabi Khidir. Bocah tidak bisa bercakap apa-apa. Timpet baik. Kerjanya gelak, aslinya gelak. Akhirnya timpet. Gimpun, kiai pun pun. Ini ngenjang apakah saya punya kesempatan kedua kiai? Ono, ya mugo-mugo ya nak. Besok cuma wakil ngesuk selapan yang akan datang. Sama, hiling-hiling. Aja ngerendah na sapa-sapa. Aja memandang hina maring sapa-sapa ya nak. Gih kiai, sendiko dawu. Mangkat. Metengklis. Jagung nang penerima tamu. Ning waktu semono tamune ora pati akeh. Cuma tamune ana sing aneh, ana bapak-bapak sepuh gawa tali ditarik asu loro. Kanan kiri asune loro. Ada dua asu tarik nang bapak-bapak sepuh tamune gawa asu. Langsung mangkat maring jero pondok garuri karo bocah tadi. Mbah, sampean badhe pundi? Sowan kiai nak. Sowan kiai gawa asu? Iya nak, ki Google Mapku nak. Aku bisa nih kutul ngene ya gara-gara asu ki ya sing nuduh nak ki maring pondok kene nyongsonya kutu gawa asu ki kesayanganku nak asu ki kesayanganku nak. Lho berarti Mbak Erin zaman cilik mboten ngaji nggih. Ngaji apa sih nak? Lah ilere asu kringete asu ulune asu ilere asu najise najis semoga lah toh ora bisa ilang najise nek ora direseki kelawan banyu ping pitu salah siji nek karo lebu. Kan ngeten niku mangke menawi asune munggang kok kotos-kotos Mbak ilere Mbah kenang lantai kenang karpet mangke santri kebingungan oleh ngresiki kesuwen angelan kangelan Mbah pun ngaten mawon sowan monggo ning asune kene bae ora nak nyukut nggawa asu mriki mawon Mbah asune mriki mawon ora nak ditunggu asu mriki mawon Mbah mriki mawon ora nak nyukut nggawa asu mriki mawon. Akhire kiai niki Mbah-mbah niki ngambek mutung. Akhirnya tarik asune, sudah nak kulit tak bangsul. Monggo, jenengan sing angel-angel warna-warna, monggo nang sowan keku gawa asu kaya ora member temen ngene niku kan. Akhirnya sampai magrib sama ditanyakan, "Mbah Yai, nama kita sampun rawuh wis. Kok jenengan boten ngaturi kula? Saben arep sok rawuh, nabe kita malah diusir karo kowe. Kapan Yai mau sing gawa asu?" Lama-lama santrine gelah diluapkan dengan pertanyaan, "Mbah Yai, opo nak?" Pun ngaten mawon, saya mau tanya karon jenengan mawon kiai, apa nak? Saya itu kepengin ketemu Nabi Khidir tapi ana bealangane. Pun ngaten mawon, daripada kulo gelak, kulo matur mawon, takon mawon karon jenengan kiai. Iya nak, apa nak? Masa Nabi Khidir dadi pengemis? Masa Nabi Khidir nggawa asu? Nyung ya santri kiai, kulo nggih santri, saya juga ngaji kiai. Di antara syarat dadi wali adalah mulazama ala thaharah, jaga sesucine. Waline Allah batal wudu be ora kena apa maning datak sara kenang najis wujute najis wujute asu niku nek kepripun kiai anu kepriwe kiai. Kiai niki terkenal tidak pernah marah. Begitu krungu pertanyaan niki kiai ne rodo abang mripate rodo abang pipine mboten marah tapi ngempet marah. Ngendika kiai, "Nak,
Kowe takon kenang apa Nabi Khidir dadi pengemis. Siji, sing jenenge pengemis, ora penting mulia di hadapan manusia, ora penting nganggo dasi, ora penting nganggo mobil sing mewah, ora penting sifat seorang wali, ora penting mulia di hadapan manusia, ora penting hebat di hadapan manusia nganggo ngapa, sing penting hebat mulia di hadapan Gusti Allah, sifate wali seperti itu. Nomor loro, kowe takon kenang apa wali ku gawa asu, rungokno yona, kowe mulang karo kiai, jarane asu najis najis gede mughalat atau paribasan diomong-omong nak, iya aku paham nak, ngerti nono, senajis najis asu, senajis najis ilere asu, masih bisa disucikan dengan air, dengan banyu ping pitu, salah siji ini karo lebu lemah, tapi nak, najis atimu kang sifat sombong, najis atimu harus lebih hebat dari orang lain, sehingga kamu merendahkan orang tua kamu, kamu merendahkan mertua kamu merendahkan orang lain, kamu mudah merendahkan sapa-sapa, najis sing kaya kue, sing ora bisa diilangi dengan apapun, karo lebu lemah pun ora bakal najis, ora bakal suci, gara-gara najis rasa lebih hebat, lebih mulia daripada orang lain, sehingga mata kita mudah memandang remeh, memandang hina, memandang rendah orang lain. Mulane nak, sawise ngaji nang An-Najah, ilmune mantep, diserap kabeh ilmune Romo Kiai, serap kabeh. Dia malah seneng, nek santrine padha luwih hebat malah seneng. Sing mantep, tapi jangan lupa setelah pinter jangan gunakan lidah hebatmu untuk mendebat orang tuamu. Jangan gunakan bagus ilmumu untuk merendahkan orang tuamu. Jangan gunakan bagus merangkai kata-katamu untuk merendahkan orang tuamu, mendebat orang tuamu. Muga-muga sawise ngaji teng An-Najah dados lare-lare cetepus, lare-lare ingkang saleh alim alima amin Allahumma. Donga bebarengan, donga saking badal har watu congol magelang oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sukih sapi sukih pari. Allahumma katra kitri sukih bebek sukih meri. Allahumma ubet-ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubet-ubet muga-muga diparingi selamat. Atuke donga sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil. Pun niku mawon jenengan kan senenge sing Quran-Quran, jenengan diparingi kete-kete wali kete yang mangsa gelem. Diparingi apa? Kete-kete wali kete satu setan wali kubra yang masa gelem. Wis niku mau diamalaken. Allahumma katra kitri suki sapi suki pari. Allahumma katra kitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muka-muka diparingi selamat. Selamat ing dunia nih, selamat ing akhirate. Kulon jenengan masyarakat setepus paringono kular kengkeng barokah sakinah mawaddah rahmah duriyah sholih sholih alim alimah rezeki sing kada lancar barokah saged sowan Mekah Madinah suarakum binjang murafakum fil jannah amin Allahumma bi barokatil fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pembawa acara pundin lho? Pembawa acaranipun untuk membagi waktu Mbah Yai ingkang mimpin doa. Katuran Romo Kiai ingkang kepareng mimpin doa kula nderekaken kula nyuwun berkat sedheng barokahipun sampun bibar sekedap donga sekedap anggenipun kula ngaos kita sedaya ngaos diparingi sempurna ganjaran kali Allah, lebur dosane, rogol dosane, diparingi berkah lujeng selamat kali Allah. Allahumma. Katuran Mas pembawa acara, waktu dan tempat kami persilakan, kula wangsulaken kali panitia. Semoga katur apatul pangapunten, dipangapunten nggih nggih. Apa telah pangapunten saya sedaya matur nuwun masyarakat setepus wonten ing iratan. Apa telah pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihoi maradatillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li kulli nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin radhiyallahu ta'ala wa sahbati rasulil ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan amin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'ma huwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah shalatan wa salaman ta'udu barakatuhuma alaina wa ala auladina wa talamidina wa ajma'ina wa alingusirina ya dhal jalali wal ikram wa ala alihi wa ashabihi wa umati ila yawmi syuham. Rabbana Allahumma yasir alaina yusur aladhi yasartahu ala kasir min ibadatik. Allahumma yasir alaina yusur aladhi yasartahu ala kasir min ibadatik. Allahumma yasir alaina yusur aladhi yasartahu ala kasir min ibadatik. Wa awani nabi fatidika kamang subah ya fatahu ya ruzaku ya dhal jalali ukram wa ala alihi wa ashabihi wa umati ila yawmi syuham. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka 'ala kulli shadir. Allahumma rabbana anzilna munzala mubarak wa anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma ja'al akhirana kalamina inda intihai ajalina. Qawla la ilaha illallah shallallahu sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa 'ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.